Toto Coro Sadian Dawet Katon Lumampah Bopo Haji Awi Mulyadi kalian ibu Lumampah saking dalem tumuju wontening peken Purwodadi peken Purwodadi anggenipun badhe sesadian dawet ing injing kalenggahan nyuwun donga pangestunipun dumateng Bapak Ibu sedaya ingkang sampun kepareng rawuh mugi anggenipun sesadian dawet Bopo Haji Awi Mulyadi tansah laris manis seger sumiah Tata cara sesadian dawet Bapak Haji Awi Mulyadi miwah ibu lumampah kapurwakan Sang Subo Manggolo Mbak Wiwi Sumringah tumuju wontening peken Purwodadi peken Sukorame lan ugi peken Sonorejo sampun dumugi peken Purwodadi Bapak Haji Awi Mulyadi dia nawakaken daganganipun saderengipun tawa dagangan dawete diincipi sik sing bakule ngincipi dagangane enak apa durung anggone masak dawet mau adicara sesadian dawet menika werdinipun kajenge sami rumaket dawet-dawete ayu menika dipun damel saking gula klapa mugi ya panjenenganipun Bapak Awi Mulyadi sak keluarga ugi pinanganten kekalih panjang yuswa. Dawet-dawete ayu menika kacampur dene gula, gula ingkang legi, gula-gula asli. Mugi-mugi dirasake sik, Pak, wis enak apa durung? Rejekinipun Bapak Awi sekalian Ibu Agung. Pake ngrasake sik, pake ngrasake sik. Nah, diraoske riyen, diraoske rumiyin. Tanglet. Rausipun dos pundi, rausipun Bapak, monggo dipun icipi. Dos pundi, dos pundi. Dawete seger sumyah mantep. Dawet ayu panjen mak nyus bu. Seger sumyah wong sak omah. Muga-muga laris. Amin. Muga sing tuku iso entek. Amin. Dawete dawet ayu. Seger sumyah wong sak omah. Binarak lur, sing ngersake dawet ayu monggo. Sing dodol ya ayu. Sing lanang ketoke rada bagus. Anak ngene kok ayo mani nawang. Monggo, dawet-dawet. Dawet-dawet. Dawet Bu. Najan paitane sekali. Umpama tumbas sang-sang mboten iki. Tumbas sang-sang mboten. Oh, monggo-monggo ingkang badhe ngersake monggo-monggo. Monggo. Najen paitane. Monggo, sing badhe tumbas dawet. Najen paitane setali muga-muga bisa dadi seperti. Kenanggo tuku disidokke Bu. Kenanggo tuku kebon sapi, kenanggo munggah haji malih sak ora wayahipun. Nah, lajen dawete dawet ayu. Dawet ayu, dawet ayu. Ayu-ayu sedayanipun. Dawete dawet gulane gula asli. Ngemu pamuji. Mugi-mugi ingkang nimbali ugi ingkang rawuh pinaringan keberkahan. Oh iya, tumbas sini. Mangga. Urut dae, urut bakule nganti ora ketok bokonge. Diwehi jeda kanggo foto monggo. Alon-alon Ibu Haja Nur Setya Utami. Antri. Mugi-mugi kanthi acara sesadian dawet menika jurung pamuji pangestu saking para tamu sedayanipun kagem panjenenganipun Bapak Awi Mulyadi sekeluarga
pikantuk nugrahaning Gusti yang berpintu mati. Monggo ingkang badhe tumbas urut-urut nggih urut. Monggo ingkang badhe tumbas dawet. Jan. Encok pekelinu ngunjuk dawete panjenengan Ibu Hajah Nur Setya Utami, bablas angine. Seger sumyah, Kong. Nggih. Monggo ingkang badhe ngunjuk-ngunjuk dawet sing ador rumaket. Iki nganggo nomor urut ora Bu tumbase? Oh, ya nganggo dawet ayu ta ya, nganggo dawet ayu no. Nah, maksudnya nganggo nomor urut ora lah, semene oke. Oh, sing tuku to. Ora sang nganggo. Ora sang nganggo. Piyaji kene iki antri kok ya. Oh, iya. Sabar antri. Ora kudu nganggo nomor urut. Wis, Jan. Ya gone sing ketoke asam urat kolesterolnya dhuwur kena ngunjuk dawet ayu ben bablas angine. Penyanyine sindene kene gak ngunjuk dawet ayu ben tambah laris sumringah. Kene tamu-tamune monggo ingkang nembe rawuh ingkang badhe mundhut dawet monggo tase dipun ladosi tase niki monggo. Jan laris tenan laris tenan. Modalnya setali batine sak keti no. Kena kanggo tuku kebon sapi. Kandhani yo. Kena kanggo munggah hajine. Munggah haji meneh. Jan elok antri olah saun nyelan. Ayo bokonge dirawati. Bokonge nganti ora ketok sing dodol. Nganti ora ketok bokonge. Ya Mas. Ya Mbak, Ibu, Budhe, Kang Mas, Mbak Yu. Dawete ayu seger sumyah. Ayo. Sing ngersake monggo pinarak mriki. Monggo. Ora kulit, Mas. Monggo. Wah, besane ya melu tuku, Nak. Ya ta ya, iya besane. Melu nglarisi. Dawete ayu. Monggo sing ngersake. Kene. Monggo. Lah, Ibu Nur leh ngedoli yo sabar tenan. Cukup seger sumyah pokoke. Bar ngombe dawet kesel-kesel mari, mumet-mumet mari. Lelagon dawet ayu. Dawet ayu monggo. Dawet. Monggo dawet. Dawet ayu monggo. Dawete ayu, dawetipun panjenenganipun Bapak Abi Mulyati, Ibu Hajah Nur Setya Utami. Dawet. Monggo Mas, monggo Budhe, monggo Pak Lek dawete ayu. Dawet ayu tasih dipun ladosi. Monggo dawete Mas, dawete Budhe Mbak Yu, Pak De Mbak. Lah, dawete wis arek entek iki Pak Ne. Laris tenan kok Pak Ne dawete.
rame-rame menutup pasar rebut nyarep sama yang kalah disi Tewe sarentek lho Pak Ne, laris tenan, laris tenan, laris tenan. Alhamdulillah Pak Ne dapat tewe sentek iki. Gue kapan denger sakit damar tabrahan kodok dah pak jawa teh laris pak nih selawarok kemule jawa singayu esame a yomoroso anitui gude Jawate iki wis mentek lho Pak ning hari sithik iki jawate. Monggo monggo ingkang dereng komanan jawate dawet dawet dawet. Dawet dawet monggo jawate dawet ayu monggo. Yuk. Wis pokoke ditekne sisan yo Pak ne dawete. Nah, kene kene kene. Sabar yen kalah disik manut doa bentos bentos tabrakan monggo monggo mumpung tasih sekedhik menika dawate monggo monggo wis iki ditekno sisan yo pakne iya bune ayo kari sithik yo ditekno sisan laris manis yes. Berkah barokah laris manis nganti iki gari rong gelas iki yo laris manis tenan aku kok yo pengen penasaran lho aku pakmu kudu ngrasake no welok tenan ayo gawe Pak Awi iki jan elok tenan yes. Yo iki ku ditintekne wong berkah gede tenan lho iki yo Es entek. Laris manis. Gandeng dagangane wis entek. Duite ditong sik, bune duite ditong. Ayo Pak Nek, duite ditong. Bu, laris itu kuwi duit. Duite hitungan. Ditong sik bune. Ketoke Badine akeh to Bu? Nah. Nek badhe akeh sing penting aja lali sedekahe ya Bu. Nah, niku penting. Nggih. Badhe akeh kan iso nggo gawe gedung neh engko. Kena nggo gawe gedung. Ditung Bune. Badine iki 1000. Heeh. 3000. 10000. 100000. 100000 sak yuta. 1 juta. 7 juta 15 juta 300 juta 700 juta 800 juta 2 miliar 2 miliar 2 miliar 500 3 miliar terus sampai 1 miliar ya Allah
Alhamdulillah. 5 miliar, 6 miliar, 10 miliar, 7 miliar, 8 miliar, 10 miliar. Dodol Dawet ya. Alhamdulillah. Sawah wae to 10 miliar. Dodolan Dawet. Ya Allah. Rezeki pun. Rezeki ini Pak Abi. Dawuh. Iki kaya dodol kebon wae. Pak, kena nggo gawe gedung neh iki. Nggulih dodol kebon. Nggih, nggo gawe gedung neh, Pak. Gawe gedung neh iki pokoke pakne. Nggih. Alhamdulillah Mbak Wiwi. Alhamdulillah. Lan ugi para tamu sedaya, tata cara siram jamah sing badhe penganten lan ugi sesadyan dawet Bapak Haji Mulyadi lan Ibu sampun purna kalampahan wilujeng kalis nir ing sambikala. Kula ingkang minangka pambiwara, kula kalian Mbak Wiwi sumringah sedaya kalepatan nyuwun pangapunten. Mbok bilih lentak-lentune ngatur ya Kang Mas. Namung manungsa sak derma kathahing kaluputan nyadong Tiyang Agung sing samudra pangaksami. Asesanti jaya-jaya wijayanti lebur dening pangastuti wilujeng siang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.